Isa terate lo. Yo buat warga Bangli Sukorame ya. Buat kata telepon tanggal 11 bulan 6 ya. Pak Rizka Buah Bangli turut mengundang. Nah, ini ki wong kok gak delok rene yo. Pak Rizka Bangli ya. Pak Rizka Buah. Yo Pak Yola saking Sayun gede-gede mawon nggih bakare tansah sehat sedaya amin. Pak Yola saking Sayun Ibang Lamongan Panjenengan Pak Suryanto Pak Yola terus bos kanggo Pak Ardi Sarwi Lampian. Kirim salam bos kanggo Pak Ardi Sarwi Lampian. Mas Gepeng sing duwe rapah melicek. Kadung-kadung amat menonton.
ojo